Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Idza syam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhum mas'ula. Sesungguhnya pendengaranmu, penglihatanmu dan hatimu, perbuatanmu kabeh kumu karo Gusti Allah akan dimintai pertanggungjawaban. Niku. Oke. Sampun. Sampun jagongan. Nggih, niku. Idza sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya penglihatanmu, pendengaranmu dan hatimu itu akan dimintai pertanggungjawaban sama Allah. Dadine kabeh apa sing mbok perbuat benjing, mbuh sampean batino apa, mbuh sampean ibarate atine krentek apa ning alok kabeh karo Gusti Allah bakal dijaluki pertanggungjawaban. Niku lho. Makane diarani suudon, diarani ibarate napa? Ngrasani, tapi ning batin iki atine gelo kuwi bakal ya dijaluki pertanggungjawaban karo Gusti Allah. Abote teko kono kuwi. Ngoten. Makanya lek wis wong niku benjing lek wis dicarani ninggal donya, berarti lek wis ninggal donya kabeh bakal ditinggal. Mbuh kuwi mau hartamu, bendamu, ora usah kuwi mau. Jasadmu dhewe niku bakal sok ditinggal. Dilepas kabeh sak awake dhewe niku kabeh. Ngoten. Lah lek wis dilepas duanten, akhire napa to? Jenengan niku terus akhire lek wis pun sebarang niku dilepas. Ya nggih niku akhire napa to? Wong niku lek wis jasate niku dilepas balik innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asale teko itu setiap yang meninggalkan disebut wong ninggal donya, meninggal dunia. Makanya napa to? Karena rumah awake dhewe niku kabeh namung sementara. Kabeh awake dhewe urip ning donya niku sifate namung mampir ngombe. Kaya contone jenengan pernah cilik, bosen ngono wis gedhe lancing. Mbasan gedhe lancing terus akhirnya nikah. Mari nikah terus duwe anak. Mari duwe anak terus duwe mbah. Kayak terus berjalan terus. Dan kita enggak akan bisa mengulang masa lalu. Ketika waktu kita udah melakukan kesalahan, kita itu enggak akan bisa mengulang lagi. Dan akan terus berjalan. Lah ketika waktu perjalanan itulah seperti akan terus nafas kita akan berkurang, semua raga kita juga akan berkurang, hidup kita akan berkurang. Lah lek wis ngoten niku napa to? Walakum fil ardi. Tempat kalian itu di bumi tapi niku namung sementara. Lah lek wis sementara mustaqorun wa mataun ila ngoten to? Lah dadine to itu cuma sebentar, kalian akan meninggalkannya dan kamu akan ditempatkan abadi utawa ketika waktu sebut tinggal nih bakal awakmu nopo to kedapat tempat yang abadi nanti ketika waktu sampai lewat nyawane dicabut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernafas dan bernyawa niku pasti akan mati. Makane lek wis mati ngoten sampean kudu iso ngonceki babagan nafsu-nafsu niku wau. Napa al-wamah, amarah, supiyah, mutmainnah. Amarah koyok sing diarani dengki, koyok sing diarani benci, koyok sing diarani sombong, takabur, kuwi sing diarani amarah. Manggone kuwi ning banyu kawah lek ibarat awakmu lahir. Lah lek wis banyu kawah ki sifate amarah, dengki, sombong, takabur niku akhire mbasen banyu kawah metu terus akhire metu teko banyu getih. Banyu getih niku napa? Alwamah, amarah, supiyah, mutmainnah. Kan pun bolak-balik kula jelasne tadi. Sing diarani amarah niku takabur, sombong. Nggih to? Sing diarani supiyah napa alwamah niku sing diarani wong sambat, ngeluh, bersulo. Kan nggih ngoten to? Lah, makane lek ning pewayangane kan ning Yudhistira, sampeyan nek ngroro ning Mahabharata, kan enek to lakone papat niku. Makane kaya kabeh niku punakawan Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Sahabat Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali kuwi kabeh bedane dhewe-dhewe. Sing diarani Umar kuwi sifate kaya apa, Abu Bakar sifate kaya apa, Utsman kaya apa, akhire Sayyidina Ali sabar karo nrimo. Mangkane ratune tasyawuf ki mau Sayyidina Ali. Ngoten lho. Ya regane sampeyan enek papat. Siji kuwi sing diarani jasad, loro sing diarani napa? Jasadmu, rohmu, batinmu, rohmu, sukmu. Akhir dadi rasa. Ngoten. Makane batine raga iki mati.
Batine raga niki ati. Lah lek ati niku biasane kudu berpikir. Makanya lek sampean waktu zikir la ilaha kan dek kula jelasne papat niku zikir papat to. Lah niku sejatine zikir Baitullah. Ngubengi Ka'bah sampean iki sakjane sifate ngubengi batinmu. Kuwi sing diarani jumeneng nyawa ingsun kalbun mukmin Baitullah, jumeneng iman ingsun kalbun mukmin Baitullah. Niki lho Baitullah ki sakjane neragamu dhewe, kae namu simbol. Ning atimu ning kalbumu niku lho sing diarani Baitullah niku. Sing diarani jumenenga nyawa ningsun, jumenenga iman ingsun kalbun mukmin Baitullah. Kalbun ki sifate ati, mukmin ki wong iman, Baitullah ki berarti omahe Gusti Allah. Mangkane sing diarani Baitil Jannati, rumahmu adalah surga. Rumahmu ada surgamu ya ragamu dhewe niku. Ngoten. Lek ragane sampean ayem-ayem, ibaratnya nyaman, dek ndirasa syukur, urip ras gak mikir napa-napa sing penting dek ibadah, ibaratnya sandapan digoleki niku dinyukuri nikmate Gusti Allah, uripe ayem rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman, sabar nrimo najan pas-pasan kabeh tinatir marang pangeran kuwi dadi surga. Ayem wis gak mikir. Aku apa sesuk apa iki wis apa takdire pangeran sing penting aku urip ning donya kuwi tak usahane, masalah rezeki kuwi kabeh tak pasrahne Gusti Allah. Sebagai makhluk aku cuma ikhtiar karo dikek Gusti Allah sithik ya diterima sing apik disyukuri. Kuwi sing diarani wong syukur kok ngono kuwi. Uripe ayem rumangsa aman. Niku lho. Makane pelawangan kaya Kanjeng Nabi iki, Kanjeng Nabi iki punjere. Lah duweni sahabat kuwi sing paling terkenal kuwi Sayyidina Abu Bakar, wa Umar, wa Utsman, wa Ali. Kuwi sahabat papat ki jenise beda, enek sing sugih. Kuwi Abu Bakar, Utsman keras. Sayyidina Utsman bin Affan ya, Umar bin Khattab ya. Umar bin Khattab sing keras iki napa? Umar bin Khattab iki keras. Utsman terus Abu Bakar ki sugih, akhire duweni Sayyidina Ali uripe melarat tapi ratune ilmu, makane dari sabar karo nrimo. Kaya ibarate punakawan Semar, Petruk, Gareng, Bagong. Semar maknane simar. Simar ki sifate paku nancep kaya paku, makane dhek niku sifate imane sing paling jejeg kuwi sing diarani Semar. Lah lek wis simar ki mau akhire mlaku ning ibarate apa Petruk, Fatruk tinggalkanlah. Barang-barang sing elek kon ninggalne. Ngoten lho. Barang sing elek niku kon ninggalne. Akhire awake dhewe meninggalkan barang yang ibarate barang dulu jahiliyah saiki menuju kebenaran. Makane wong jamane wong Jawa mbiyen wong Hindu, makane mbiyen ketika waktu dhek kan sik jaman agama Hindu seneng nyembah pohon, seneng nyembah watu. Akhire zaman yang itu ditinggalkan. Makanya Sunan Kalijaga carane ngono kuwi Patruk tinggalne. Sifate Patruk gampang ninggalne barang sing elek terus menuju barang sing apik. Akhirnya ketika waktu Semar, Petruk, Bagong, Semar, Petruk, Gareng. Gareng iki sifate apa to? Korin, qanaah. Korin iki sifate teman papat ki mau. Apa? Jelas nih hawa nafsu, alwamah, amarah, sufiah, mutmainnah. Kuwi diarani temanmu, sedulur papat limo pancer. Niku lho. Lah sing diaran sifat iki mau beda-beda. Sing dene alwamah kuwi gersula, sambat ngeluh, kuwi ra tau ibarane renek syukure. Niku sing diarani alwamah. Akhire sifat papat ki mau dikongkon ibarat tinggalkanlah, terus awakmu tundukno sing barang papat ki mau. Ditundukne barang apa? Alwamah niku wau. Ibaratnya apa to? Ngeluh, sambat, gersula, kuwi kudu ditinggalne. Akhirnya nopo, bahasan wis ngoten. Akhirnya ketika waktu niku baru ngerti sing diarani amarah, sombong, takabur kudu iso ditunduk nih. Lah, ketika waktu ditunduk nih mlakune ning Bagong, makne Bagong apa to? Baga. Baga ki apa to? Memberontak. Nglawan. Ditunduk nih dilawan nafsumu. Ya niku sing diarani punakawan, sedulur papat limo pancer. Ya niku. Wali niku jerune koyo ngoten niku lho. Nyebarne agama Islam. Ngoten. Dadi ini ketika waktu niku wau ibarat Sunan Kalijaga mangkane kon budone sing diarani wayang niku wayahe sembayang. Wayahe sembayang. Akhirnya ketika waktu sembayang sing dituju Gusti sing diarani baguse ati. Lah lek wis atine kok bagus, atine kok apik, akhire awakmu duwe punakawan kecekelane papat Semar, Petruk, Gareng, Bagong.
Semar ki manane simar paku. Ketika waktu awakmu ndene iman jejeg koyo paku, mancep koyo paku ben supaya uripmu dadine itu dadi urip alit. Lah lek es alit jejeg kuwi sing diaran ihdinas siratal mustaqim dudono dalan sing lurus. Ngoten lho. Lah lek wis ngerti ihdinas siratal mustaqim, akhire awakmu kudu ngerti sing diarani Petruk, fatruk tinggalkanlah. Barang-barang sing mbok lakoni biyen sing mbok budayane kuwi kleru, kuwi tinggalno. Akhirnya menuju berbondong-bondong dadi mualaf dadi ibaratnya masuk Islam. Wong Jawa. Carane Sunan Kalijaga nyebarne ngoten niku. Lah lek wis ngoten. Akhirnya ketika waktu wis ngerti Petruk, akhirnya dhek napa to? Semar Petruk Gareng. Lah ketika waktu awake dhewe wis ngerti ditinggali barang sing elek barang-barang ki mau akhirnya ngerti babakan ati, babakan jero. Babakan jero apa? Gareng apa to temanmu sapa? Alwamah, amarah, supiah, mutmainnah. Kuwi nafsu sing ning jero atimu sing iso rusak ning barang nang atimu. Akhire dituju Gusti. Ngoten lho. Dadine lek wis ngerti Semar, akhirnya ngerti Petruk, akhirnya ngerti sing diarani Petruk ki tinggalkanlah, sing ditinggali terus akhirnya sampean kudu gareng, koren ki sifati temanmu, ya kuwi barang papat ki mau alwamah ibarate ngersula sambat ngeluh, amarah ki mau emosi, takabur sombong, supiah ki pamer, riya, senengane ibarate pengin diwah wong, dipuja wong, lah sing diarani mutmainnah sabar karo nrimo. Waalaikumsalam. Ora sitere wong tibane. Bagong lek wis bagong kuwi mau berontak akhirnya ngerti sing diarani punakawan. Lah mangkane lek wis punakawan ki mau sing dituju akhirnya apa to? Sing dituju apa to? Sing dituju apa? Togok. Ngoten lho. Sing dituju sing didoi sapa? Sing diserang dilawan kuwi mau togok. Togok ki sapa to, Bu? Togut. Togut ki apa to? Iblis. Dadine wayang niku alure ngoten niku. Makanya lewat ngoten niku akhirnya waktu niku akhirnya Sunan Kalijaga ngedekne jaranan ki mau sifate ngejar-ngejar ning pangeran. Makanya jaranan ki nek wayang karo ngeten iki niku. Joget ngene. Niku sifate sakjane wudu. Niku sikile diangkat telu. Terus jan joget niku telu. Niku kabeh niku sakjane praktek wudu ya jaranan niku wau. Karena masyarakat Jawa mbiyen lek dikongkon ngono kuwi angel. Lah dengan budaya utawa kesenian diarani jaranan kuwi diarani ngejar-ngejar ning pangeran. Nggih. Niku lho. Lah makane sing diarani pangeran ki apa to, Bu? Sing diarani pangeran wong biyen ki lek diarani Tuhan kan gak ngerti. Diarani Gusti ibaratnya kan gak ngerti. Akhirnya sing diarani pangeran ki apa to? Pengira-ngirane sampean. Pengira-ngira apa to, Bu? Keyakinane sampean. Yakin lek iki mau Gusti Allah, berarti aku kene sing gawe. Ngoten, para wali, Bu. Niku. Makane kudu dialing, wayang niku alune ngoten. Makane setiap wayang kena lakone mesti enek sing keri-keri gari punakawan Semar Petruk Gareng. Golek Semar ki mau awake wis ngerti barang Semar ki sifate simar paku, ibarat iman nancep koyo paku, iman jejeg koyo paku. Lah lek wis ngoten niku akhir mlakune ning ibarate ning Petruk tinggalne. Berarti lek wis awakmu duwe keimanan keyakinan tinggalno barang sing elek-elek, budayamu sing elek-elek ditinggalne. Ngoten. Budayamu koyo awakmu nyembah, koyo awakmu nyembah wit, koyo awakmu nyembah berhala, kuwi ditinggalne. Ngoten. Lah lek wis kok ditinggalne blek, akhire awakmu mlakune Petruk. Akhirnya Petruk ki mau sifatnya apa ta Fatruk tinggalkan. Mbak Santi tinggalin akhirnya ngerti. Akhirnya aku ngerti tidak tinggalin kabeh. Lah terus aku kudu piye? Belajar ning agama. Lah lek belajar ning agama kudu piye? Nundukne barang papat ku sing diarani koren utawa gareng. Lah lek wis ngerti sing diarani gareng, akhir ketika waktu sing ditulis papat karena awak wis ngerti ilmu, akhirnya ngerti gareng, makane terus akhirnya lek wis ngerti carane ngene berarti kudu di bagam utawa bagong. Bagong iki maknane apa bahasa Arabe? Memberontak, nglawan. Dilawan apa? Hawa nafsune awake dhewe. Lah, lek sing dilawan ki hawa nafsune awake dhewe, berarti sing dimusuhi golongane Kurawa karo Ngastina ya kuwi sing diarani sing munjiri Sengkuni. Lah Sengkuni iki manggone ning Togok. Lah Togok ki sifate apa? Togut, barang sing elek gampang hasud, ya kuwi sing diarani Togok, mempecah belah. Akhirnya Kurawa karo Ngastina perang. Akhirnya bahasan perang sing menang panggah Kurawa.
Kurawa. Sing menang akhire Punaka, kawan liyane mati kabeh sak Krisna sak sembarang anake mati kabeh, sing menang grumek Punakawan ki mau Kris Arjuna. Sapa jenenge? Baku Pakudara kaya Arjuna, Kuntadewa, terus kalih Waalaikumsalam. Monggo pinarak sinten? Niku. Makanya kudu deling niku Bu nggih. Niku penting banget pembelajaran niku. Karena budaya niku sakniki arek wong ngoten niku mboten ngerti. Nggih. Sajane niku ajaran agama tapi agama dicampur tasyawuf niku wae. Ngoten lho. Dicampur tasyawuf, tapi awake dhewe jarang sing ngerti. Ngoten lho. Kebanyakan awake dhewe iki bodoh-bodoh amat. Dadi ngerti pembelajaran ngoten niku akhirnya awake dhewe ngerti tata carane Islam masuk ning tanah Jawa apa to dengan budaya. Berarti lek nyiduk banyu aja sampe apa lek nyiduk banyu aja sampe goyah, lek nyeseri iwak aja sampe pedhek, tapi iwake ngoten. Pun niku. Dadine jenengan sak menika kudu ngerti sing babagan niku dan supaya nek apa to Bu awake dhewe iki uripe iso ngati-ngati. Berarti yang paling musuh yang paling utama adalah hawa nafsu. Bu, niki enten suatu kisah nggih. Zaman siyen niku enten waktu niku Nabi Sulaiman. Waalaikumsalam. Monggo pinarak. Lah, waktu niku Nabi Sulaiman niku atine iki pernah ya berkeluh kesah ning Gusti Allah. Ya Allah, lek umpamane iblis ki dimusnahne ning muka bumi, mungkin manusia yang ada di muka bumi gak enek sing berbuat dolim. Ora enek sing ibarat gawe rusuh, ora enek sing ibarat nganu kabeh iki bertawakal ning Gusti Allah. Lek umpamane jenengan hapus jin ki ibarate sampean apa musnahne makhluk iblis ki mau insyaallah penak ya Allah. Ibaratnya masyarakat ben isone manut ben supaya padha tawakal ben padha iman kalian jenengan ya Allah. Akhirnya ketika waktu enggak bisa Nabi Adam, Nabi Sulaiman. Akhirnya apa? Ya Allah, kalau umpamane saya ingin memenjarakan apa tak penjarane kabeh iblis ben supaya makhluk sing enek ning alam dunya ning apa manusa sing alam dunya ben gak berbuat dolim. Karena karo Gusti Allah dilarang. Ojo Nabi Sulaiman, ojo. Kalau memang enggak boleh, cuma beberapa hari aja ya Allah. Akhirnya ketika waktu Nabi Sulaiman ki mau terus karo Gusti Allah dijini wis lek memang awakmu meksa ya wis penjarakno iblis. Karena Nabi Sulaiman itu mempunyai kelebihan, bisa menundukkan manusia, bisa menundukkan jin dan bisa menundukkan hewan. Lah kelebihan itu akhirnya karo Nabi Sulaiman dipenjarane tenan, iblis itu dipenjarane tenan. Dan ketika waktu ki sak donya ki akhirnya iblis itu dipenjarane karo Nabi Sulaiman dipenjarakan untuk beberapa hari, 2 hari kalau enggak 3 hari. Lah, waktu itu kan karo Gusti Allah berkomunikasi dia njaluk wahyu ning Gusti Allah, akhirnya ketika waktu engkelek rada nganu Nabi Sulaiman maksa pengen menjarani iblis. Lah, waktu semar dipenjarani iblis dipenjarani di rantai kabeh, mari ngono terus akhirnya sesuk-isuke Nabi Sulaiman ngongkon anak buah kon budal dodol tas ning pasar kon blonjo karo ge masake Nabi Sulaiman. Lah, bahasan ngoten, akhirnya napa to? Bahasan pun teko pasar, kuwi ning pasar iki gene wong blas. Dadi ini bingung. Anak buah Nabi Sulaiman iki. Akhirnya ora nek blas ape dodol tane sapa ora nek blonjo, ora nek wong magahe, ora nek sing masak. Lah akhirnya bahasan lu balik nek si anak buah Nabi Sulaiman. Tanya ke Nabi Sulaiman, "Wahai Nabi Sulaiman, ada apa? Saya menjual tas enggak ada yang di pasar itu enggak ada manusia sama sekali." Loh, kenapa? Enggak tahu Nabi Sulaiman. Ya wis gak apa-apa. Akhirnya Nabi Sulaiman semalam gak mangan. Akhirnya gue ngombe banyu putih tok sedina sungi iki mau. Krana renek sing dimasak. Akhirnya sesuke neh, akhirnya ngongkon anak buah neh. Anak buah neh dikongkon dodol tas ning pasar. Ketika waktu ning pasar yo ora wong neh. Kosong mlompong pasar iki mau. Goro-goro iblis di kerangkeng. Akhirnya bahasan ngono ora enek neh ning pasar. Nabi Sulaiman bingung nih, loh kenapa ini? Akhirnya minta petunjuk kepada Allah, ya itulah Sulaiman. Jadi napa toh? Ya itulah Sulaiman. Ketika waktu kamu memenjarakan iblis, maka seketika itu manusia tidak akan. Akhirnya diteliti karo Nabi Sulaiman, digoleki Nabi Sulaiman masyarakat iban enek sing ning tempat ibadah, enek sing ning kuburan. Dhek cuman berdoa minta
ben supaya wedine lek mati ketika waktu dia bertobat nih Gusti Allah kabeh saene wong. Dadi ora enek sing gawe ning pasar. Ora enek sing keinginan keindahan ning pasar. Akhirnya ketika waktu kemo, ya begitulah Allah mengatakan Nabi Sulaiman, ya begitulah Sulaiman, ketika waktu kamu memenjarakan iblis, maka seketika itu manusia tidak ada yang bekerja, tidak ada yang tahu dengan keindahan dunia, tidak ada yang nafsu dengan keindahan dunia, maka semua itu akan bertawakal kepada. Terus apa sing kok panah? Lah, bahasan itulah Nabi Sulaiman ngecul nih iblis. Akhirnya balik neh sesuk neh anak boy kon dodol kemruyuk neh ning pasar niku wau. Ngoten. Dadi ini Allah ki menciptakan semua makhluk itu tidak ada yang percuma, tidak ada yang ibaratnya. Semua Allah dan itu tahu. Tugas iblis seperti apa, tugas sing dikudu ya manusa. Wa ma khalaqnal jinna wal insa illa liya'budun. Niku. Dadi ini awake dhewe iki biyen pernah zamane Nabi Sulaiman iki iblis diilang ning muka bumi, dipenjarane karo Nabi Sulaiman. Ben supaya manusia iki bertawakal kabeh, ora nek sing berbuat zalim kepada sesama manusia. Ternyata apa? Ora nek sing megawe. Dadi nek gomek isi ngibadah tok ning Gusti Allah. Ora nek sing kerja, ora nek sing apa. Dadi nek gomek ning omah angkrem karo ngibadah ngenteni mati niku tok. Mangkane diterani man aslaka akhirat tahu fa aslahallahu lahu dunyahu. Wong ki lek golek akhirat tok, akhire ning donya ning pasar ora enek wong gawe klambi, ora enek wong nukang, Pak. Ya niku karena kenapsuan ki mau awake dikek nafsu papat tuh kon nundukne, kon milah-milah, makane karo Kanjeng Nabi karo Gusti Allah ditundukne, makane diarani buah koldi bisikan setan teko ati. Ngoten. Makanya buah koldi iki mesti pati dilebokne ning manusa ben supaya nek bisikan setan kok ati krana kuwi nggo hawa nafsune awake dhewe ben supaya awake dhewe seneng karo wong wedok ben supaya seneng awake dhewe ketika waktu berhias diri kaya utungan, kaya make upan, kaya nggih macam-macam lah, maca, skincare, MS glow kan ngoten. Kuwi hawa nafsu. Ben kelihatan cantik karena manusia itu sifatnya hawa nafsu, pengen api padha manungsa. Paham nggih? Niku. Makane para wali mbiyen nurutne ibarat nyebarne agama Islam teko wayahe sembayang. Bahasan lek wis ngerti wayahe sembayang, wayang sembayang, ngerti sing diarani babakan papat ki sing diarani Petruk, Semar, Petruk, Gareng. Semar iki sifate mancepo imanmu kaya semar-simar, ibarate paku. Lah wis akhire paku tinggalkanlah, Petruk iki sifate Patruk tinggalkanlah. Dadi maknane Petruk iki Patruk tinggalkanlah, kon mbembrontak. Kon ninggal nih barang-barang sing elek. Lah sing barang sing elek ki mu apa? Golongane korin. Babakan papat. Alwamah, amarah, subiyah, mutmainah. Bahasan wis ngerti sing diarani mutmainah, akhire ngerti sing diarani napa? Ibarate Semar, Petruk, Korin, apa Gareng, Bagong. Akhirnya ketika waktu keisipati Korin alwamah mau, akhirnya Bagong pemberontak. Yang dimusuhi, yang diperangi adalah Togok, sifatnya Togut, widiarani iblis. Nggih niku nggih, sampun nggih, pun cukup paham, nggih pun sakmunten mawon, pun nggih ngaji.